Sik Mas iki lagi ora slow. Kok sik. Lagi Karo apa? gambare ku obah-obah. Lah ngopo kuwi? Lah aku ya ora ngerti. Mas, kuwi yo termasuk Mas, Napa? Mas, Nun. kuwi yo kegiatan. Lah, lo kan terus paham terus tak nunul nggon tombol abang. Tombol abang nyatane yo VC meneh kok yo. Lah, Ming takon. Piye wis urung? Urung. niku terus tak live streaming. Lho Ngarong. Iki derek Donga, sowan, donga, derek donga. sowan Iya. wonten keluarga. Terah sapa mau Mas? terah Mbah Yastro Diarmojo. Iya. Oke, kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. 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 Panggilannya Mbah sapa sih? Mbah Mbah Yastro. Yastro nggih. Oke. Mbah Yastro. Pokoknya niku mugi tansah pinaringan kesehatan nggih. Amin. Kesehatan, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Iki yo dienggo masyarakat Getasan kene kabeh. Getas. Getas. Getasan ki krono Nek Bantul. nek getasan ki Mbak Risa ya. Kuwi getas. Getas kok. Masyarakat getas nggih mugi Bandung tansah gede. pinaringan sehat, bagas Amin. waras, Amin. dayanipun ayem toto titi tentrem kemahri palo jinawi. Amin. Iya, Bangune amin. awake dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun panjang yuswa, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Nggih. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah? Boten nggih. Boten setiap tahun? Tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun oh nggih. Yo iki bahasane kene iki mau iki aku lagi teko. Nah, Mbak Tati ndak. Lagi Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono? Mbak Tati ndak ki nek cara Temanggung ki Mbak Tati ndak. Ngono ki berarti Mbak Tati to. Nah, Oh, dadi mangki nang kono ya ana muni telo, dhek kuwi telo ngono iki. Telo ki jane apa to? Telo ki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. wah Mbak Tati Mbak telo Telo banget. ki berarti Mbak Tati cantik. Ya. Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah. Wih, Ngono iya to. Wih. Sing jenenge Mbak Tati telo. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Niki sindene ya telo-telo kabeh, atau Mas? ora. Nek Emang apa? telo ki khusus bintang tamu. Nah, nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan istimewa. Oh, atau Mas, Nggih to? nek cara nih telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone ki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo kuwi khusus sing arep buri padha. Nah. Kuwi Maksud maksudnya gua arep buri padha. Lah aku ki Telo. bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso bedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang cetok nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Minjang mang Sherlock mawon. Oh, Mas kudu ngerti to, Mas. Dereng ya? Mosok wong tangga desa iki kok. Ngerti apa ora? Sherlock wae to, Mbak. Ndak Iya, keblasuk aku Oh, malah. iya. Malah tekan ngendi-ngendi aku. Telo. aku yo ora ngerti. Alah beltet kowe mbendino nang nggon aku angger mampir gur ngentek-enteki kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kok yo ngono kuwi. Napa mampir nggon Pak Jono di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Tekan kono yo nyatane disuguh madang. Madang nek nang nggon aku tetep tak hitung. Ki ana apa kuwi? Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Nah, Iki wis sing cetha. Ha iki ki ana apa genah wayangan kok. Takon. Iki nek kok sik nek cantik ki telo nek bagus apa? Sika. Sika, Malam hari ini Mas Gareng sika, Sika, sekali. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi Lah, ya. nek Pak Dalang ora kena sika apa? Ora. Pak Dalang sika lho jane ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Iya sebutan istimewa, Oh, sebutan sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng sika. Telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sika. Ayo maca iki Mas sika ya. Wah, jan telo tenan iki. Arep pengen sing telo apa pengen sing sika to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ah, ngono lho.